Aja lali di subscribe. Tuku sinang pasar loak Mulyawan nek liwat dupa. Aduh. Wong saiki gak peduli wis anak-anak kepingin nggodha prawan sampai ketata beca. Paribasane wak urang gak ana buntute. Tuku sewek mele sing ireng wong wis tuwek bolak-balik moteng. Kepulauan Indonesia uga disebut duwe pantara, artine pulo-pulo di antara dua benua Asia lan Australia uga samudra Pasifik lan samudra Indonesia terdiri saka suku-suku bangsa Aceh, Batak, Kuku, Minangkabau, Lampung, Jaya. Baduy, Banjarjaya, Tengger, Jawa, Madura, Bokes, Makassar, Toraja, uga Gorontalo, Sangir, Sasak, Sumbawa, Flores Timor, Banda, Ambon, Ternate, Irian, Surabaya. Senajan terdiri saka suku-suku bangsa tapi semboyane bineka tunggal ika. Saka Sabang sampe Merauke mula iku kabeh dudu awang najan liya suku agamane tapi bersatu bangun yang rane toleh bojo sak dalan-dalan tapi nek toleh jodoh rada kangelan ojo gawe tara serampangan akhire oleh wong wedok nek sing jagoan
sing gak neriman kula gawene wani barek wong lanang blonjo wis cukup ngomong sing kurang wong wedok ngono iku gak kenek gawe pedarengan blonjone kurang gawe ning ringi oleh masake cuma sedikit gak tau adus ambune rambute sampe tengi sing lanang budal nyambut sing wedok budal bunyi wong wedok ngono iku pancene sembrono soal rumah tangga mula gak dipentingno rumane wis ayu nampung lanang tega lek sing lanang budal nyambut gawe sing wedok nglebokno Bathara Kala sing lanang teka dheweke gawe jalaran tekane telat jare den duwe simpenan teko kesel-kesel sing lanang dijak gegeran mula akhire sing wedok ngajak pegatan mula keturutan dulur saiki dadi rondo pancen iku sing dikarepno jare wong rumah tangga iku marai soro sing enak urip ijen iso nglumpuhno donya karepe mono emo nyekel duwe setitik bentino manane sate-satean kentang lan bestek bareng gak nyekel duwe dheweke duwe taktik nyambut gawene budal bengi dadak barek gawa plastik budal bengi kira-kira jam 6:30 ditutno arek lanang-lanang barek goyang sapa nok peteng-petengan brasak-brasak no tengah tebu bareng plastik dibeber gludak-gluduk dadak bagar jatuh tapokmu kapan yo ayo mlaku-mlaku ya ayo mulai aduh ayo maneh aduh dengkek umat ini ngene kok akal-akal rabi loro lah tapi mbok tua bareng mbok nom ya padha ae klambine ya kembaran cewek ya kembaran kalunge ya padha ae mbok nom setengah kilo mbok tuwek ya setengah kilo tapi kabeh wesi lek umat dipunya ongkos kota lek gak kredit ya gak iso tuku ae nah dan tuku sawo milio sing punter wong rabi loro nang geger pegel reni-reni jajan berubi gak ade ulo gak enak rasane cili-cili akal-akal rabi ditarik blonjo umat ayane yuyu mbak ayu apa penoyo dak liru wong untune karime telu gawe gelungan sak rodane bemu aku biyen
Kira-kira jam 2:30 tak totok lawange dicukuki asu. Kira-kira dianuk aku maling, aku mlayu sifat kuping, aku nyentung nang gurine jeding, asu tak sawat dadak kain-kain. Tak belani tak totok lawange, mula kesuwen tak buka dhewe. Duk jero peteng gak ono lampune, mlebu kamare anake dadak kliru babone. Sindi kapan di peno mabu apena endi, bengi-bengi kate gawe topi, kudu arek wedok sampe kecemplung kali. Bareng entas awake kloncong, kerasa adem atine bingung. Boleh ngalor lek liwat jero kampung, ana kere api-api kok yo diambung. Boleh ngalor lek liwat sawah, wong perlu nendang toto omah, mlebune kesusu ketatap lawang tengah, tiba kejengkang katoke bedang. Turune kok terus gak leler, wong gak ngerti nek ana sing nyanding, katoke bejan dheweke gak eling, bareng ana opa-opa dadak didi kepucing. Malah tikus le. Namung semanten kidungan kula sae lan boten emboro ada rasa. Halo nyo, Kartolo. Waras ah. Waras lo. Lah iya waras koyo ngene kurune lah lek lara kari sak pira? Sak beting mbeke. Yang iki lho, jange ana lambe abuh gak kena tangane wong liya iki. Lah kena apa? Kena jotos kuwi. Ojo murang-muringan ta kon iku. Kon kae cilik durung tau mimisen ngene. Ojo mangkelan ngono lah ngancen awake guru mikir apa sih? Lho iki kon ngarani aku ya apa sih guru? Guru, keliru. Lah ya apa? Iki ngono gak guru. Ya apa ya? Halu gak diwawu daging. Ah iki yo padha ae. Gak ngono mikir apa sing oleh gak sedih ya apa lo wong urip ana ndek kutha. Iya, terus kakek penggawe aku ki rok-rok asem. Sedina nyambut gawe, 2 dina prei. 2 dina nyambut gawe, 3 dina hari besar. Anake pira kabeh? 4. Omah pinggir rembong. Kakek omah pinggir rembong. Arek sik cilik, lho temenan. Sik doyan-doyane mangan, semego-semego. Upama pitik ya akeh selambere. Ha iya sik. Apa akeh selambere iku lho. Pitik sik semlamber-semlambere. Karepku ngono lah kecantol untu ya. Ayo wong pitik sik semlamber-semlambere doyan-doyane mangan, upama arek sik doyan-doyane nyucuk lak ngono. Omonganmu rumangsaku anakku ki dara ngono ta. Panjene sumpek kanjene. Arek cilik sak ketoke. Lho temenan lho esuk ana ini wong dodol es. Gak ngerti nek wong tuwa gak nyambut gawe arek telu njaluk es kabeh. Wong tuwa gak nyekel duwe. Wadah nelongso lho. Iya. Awan titik ana mikul soto. Iki anakku njaluk. Wong tuwa gak nyekel duwe. Wadah tambah ngresula. Lah iya war, sore titik ana mikul mayit. Anakku yo njaluk emak. Omonganmu kon lha apa ana mayit kok dodono iki. Lah arek cilik mosok ngerti lek mayit tak terima wong dodol gethuk lindri lak ngono ah. Arek papat yo gak njaluk mayit buyar dhewe-dhewe. Boleh wedi ya. Wedi lho. Mulan tak nyambut gawe yo. Ya apa sih melaku ah? Mbok nek ngono. Pendengaran tajam ta? Sopo? Penuh tajam pendengarane. Tajam. Penglihatan. Lu jelas, napas lu dawa, playu, banter, 100 kilo, bongkok. Ngandidik, kuat ta? Iya, Pak. Kuat ngandidik. Mbok nek didik-didik ngene. Ijazah duwe ijazah. Oh, duwe. Ijazah duwe ya? Duwe. Izin orang tua? Oh, mesti diizini. Ayo malah aku mbuh nek ngono ayo, begal. Lu kabulo kacate. Napa kok gak gelem? Gak sampel nyene kono. Apa? Oh. Gak ngerti nek jaman saiki penjagaan ketat.
keamanane kampung iya maupun di jalan-jalan raya hansip saiki wadah iya sudah dilebar-luaskan. apa dilebar-luaskan iki mamulo lek ngomong jendelane buka ya ngene iki lho Disebarluaskan. lho lah iya tapi carane sing dadi Mosok. lho sembarang ono carane pene kok aja wedi akibate wedi apa sih Lho ya apa lek kecekel ngono ta Lho jelas loh wong berbuat itu pasti iya nek berbuat api. Wong berbuat elek itu pasti dicekel ya. Iya nek dicekel bapak polisi, dicekel cek langsung nang kantor polisi. iya Nek dicekel penduduk. ditang hidut Anak dicekel penduduk. apa Digepuki. wah sanggepen pijet lah bubuk lah pijet Bubuk apa wong balungku tur mreteli. ta aku ngajak wong lek gak turune gento gak gelem aku Ya apa? lek gak turune gento ya gak gelem Nek tak pikir ya aku ya krungu kabar nek kono pancene balane bajingan. gak ngono lha apa aku kok bajing-bajingno Lah apa aku kon gento-gento. gelem ah ayo Gelem wis. saiki ngene pamane peno wong sugih aku Wong sugih. aku bekali Ngono ah. peno liwat Aku liwat kene ya. tak dekat ya Iya, iya. mulai teko meneh hur dah lho kok bidek ayo apa sih Lek gak bidek ya ngomong apa aku? ya menyo pring ngono lho Pring ah. hur dah pring Iya. hur dah pring sapa iki Kancamu menawar. Menawar. sing garo iku sapa lah ngono hah Kan iki rada rimang takon iki. kon iki gak kenal muni wong sugih ngono Oh ngono ah. hur dah Pring. sapa iki Wong sugih. sugih apa Wong sugih utang. lho aku iki begal ta jange ngewangi nyauri utangmu kon iki Tolong omahmu dolen, Mbok. kon iki wong sugih donya Oh sugih donya. hur dah Pring sapa? Wong sugih donya. ape nandi Ya gak lunga-lunga. Gak lunga-lunga. kon iki wong sugih remek ta ya apa kon nang Jakarta ngono war Ora ndi Iya iya. hur dah Pring sapa iki wong sugih ape nandi nang Jakarta. nggawa apa iki Gak nggawa apa-apa. Gak nggawa apa-apa. Lek kon gak nggawa apa-apa sing tak begal bendomu ngono. Nggawa tas. Oh, nggawa tas. Hur dah pring. Sapa iki wong sugih Nggawa apa? nggawa tas, Tas apa? tas semen. Dudu tas semun ah. Nandi tas seman. Wah, tas kulit. Kulitnya apa? Kulite duren. Aduh. Kulitnya duren? Iya. Jaluk rong juring. Kaya apa? Di ngasap bathukmu. Kulitnya sapi, kulitnya sapi. Oh, kulite sapi. Hur dah. Kulite sapi. Hur. Hur dah. Pring, Sopo? wong sugih Apa nanti? nang Jakarta. Nggawa apa? Nggawa tas. Isine Oh, isine ah kecoak. piro kabeh? Papat. Jaluk loro apa? Kaya apa? Digoreng. Kita cape brengos. Wah, arek lah kok nggo kecoak iku. Isine dhuwit. Isine dhuwit. Hur dah pring sapa? Wong sugih nggawa apa iki? nggawa tas. Isine Dhuwit. tak jaluk. Nyok lho. Aja kekno cek muring-muring aku iki. Oh, ngono ah. Tak jaluk. Oleh. Oleh. Siapa saya? Lah, kon Kartolo. Lah kon iki sapa? Sapa li? Lah, sapa nek kon gak Kartolo? Kon gak tahu didek-dek wong gendeng ya? Nanti nimbang kon durung tau diraupi wong linggis aku. Kon ini gak kenal bare aku. Oh, gak kenal. Siapa saya? Tidak tahu. Gak tahu. Tidak kenal. Bawa uang. Bawa. Saya minta Tidak boleh. pilih satu di antara dua. Pilih satu di antara dua. Harta atau nyawa? Nyawa Atau harta? Loh, nyawa atau harta? lah karepmu ya apa? Harta atau nyawa? Oh, iya iya. Apa? Mbok. Loh. Harta atau nyawa? Oh. Pilih. Ah, ini kok penting. Harta atau nyawa kok pilih-pilih ya apa sih? Berat nyawa juga berat barang. Berat Jawa, sampai berat Jawa ya aku. Berat nyawa juga berat barang. Jadi berat nyawa dan barang. Apa iki? Njero klambi iki, Iyalah, Rembuk-rembuk iki. le kon tutupi. Iya, Rembuk-rembuk. iya. Alah, ilak derijimu kan utak-utik. Apa? Deriji. Kon gak tahu digancu wong. Lah apa di pistol? Apa? Pistol. Oh, pistol lah. Iya, iya. Saya minta Tidak boleh. tidak boleh. Tidak boleh. Tembak. Tidak boleh. Tor. Mate. Ya, wong begali kudu ngono. Nek wonge mati, Wonge mati barang digawa. ngono ah. Wis iso ya? Wis, bisa wis. Bisa ya? Iya. Saiki acak aku wong sugih peno bekali. Engko tak dhisik iku sapa sing gegek akhirnya.
Ayo saiki peno begale aku wong sugih. Ayo begali aku. Begale nggo apa? Lho nggawa pentung. Aku nggawa barang ya. Lho kabelo kajate ae. Lah apa? Wong aku durung iso mbacok, aku kena bacok dhisik. Kon nggo apa? Berange gorene. Aku nggo pistol. Lho ngono arene. Aku kate mbacok 2 kilo aku kon tembak mati aku. Lah kon nggo apa? Wis pistole aku. Aku nggo bedil. Engko tak dhisik iki jange begal tak perang iki. Lah ya kon nggo apa pistol lah? Aku pistol. Lah nang sugih liwat cegaten. Iya. Potongane kaya wong sugih tapi gak gablek wong iki. Arek kagem nyekat. Potongane kaya wong sugih, masih kaya ngene lho. Kucing rembes saya gak duwe. Arek iki kok ngomel ae iki arek iki. Ayo apa? Gak diurdana ya apa? Hurda kaya kan mang. Wong sik latihan dadakno golek wong sugih. Hurda, pring. Wong ndi kan? Wong wetane kali. Kate nang ndi? Nang kulone kali. Tak elingno, Dik. Apa? Tengahe kali kana uwote. Waduh. Iki suarane iso nyongo. Kana uwote. Oh, kali kalian. Kali kalian. Hurda, pring. Wong ndi? Wong sugih. Kate nang ndi? Nang Jakarta. Iya budal. Budal. Arek iki tinimbang ketinggalan sepur sih. Cegaten ngono, War. Cegaten. Kok nyegat. Tur tas aku delok wong gusu untune mangap lho. Arek iki begejekan tak kandhane suari pisan ngono. Ayo, Hurda, pring. Kate nang ndi? Nang Jakarta. Gawa apa? Tas. Tak jaluk. Kaleh. Lho, kaleh. Iya. Lho, kaleh tem. Kaleh. Tak pateni kok. Tak laporno Pak Lurah. Lha lha kok sithik. Tak tolong. Waduh, mati aku lho. Gak kon kati mateni aku. Lho, gak kon jangan bolong aku. Lah apa? Kon mang lak ngawiti ya. Iya. Saiki pungkasane kon kok mateni aku kon. Ya apa? Sing Sengit jak mang lak yo kon celo. Pungkasane aku kate kon lapor nang Pak Lurah iki lho. Wis ngene War, aku nyoba pikiranmu. Iya. Nyambut gaweane gak kurang tukang batu ta. Iya. Nyambut gawe becak, pokok gak bekal. Pakai masa zaman saiki masa pembangunan. Nek bekal iku melanggar hukum. Iya. Lho kalau Sapa ya? Saparia. Anu Saparu. Oh, Kartolo. Iya. Mbak Menawar. Iya, Ri. Coba rek kon rame ini. Geger. Kon niku geger lha apa? Kon aja ngurus wong geger. Pikirin sepatumu iki lho. Semiren kaya butunge tikus ngono. Iki wis kok sulno ping pira iki? Wong aja ngenyek perkara sepatu. Sing penting lah pribadi ini. Penting iku pribadine bener Kartolo iki. Ono kabar apa? Wis ana bangunan ngono iku nek rukun. Rusak. Nek gak rukun. Rusak. Ada iki kupinge tambah mencelekan maneh. Ono kabar apa lek rukun? Umpamane ana rusake motor. Yo, reparasi sanggup memperbaiki. Mulai bener ya. Nah, rusake sepeda. Garasi. Nek rusake untu. Omonganmu gak enak arek kon. Oh, sore tak rungokno wong iku mbok sing gelek anjang sono namae kanca. Ono apa sih, Tri? Ono kabar mengesankan nek. Masa? Lho, yo apa aku wingi lak nulung wong ta. Syukur ta wong urip ku wajibe tetulung iki. Wong apa iku? Nulung wong wedok. Beke wong dempil. Kok kon niku padane. Lentrik wong dempil. Wong wedok? Iya, Kok tolong? Secara wong wedok iku lak Wis penggaweanmu. Nek iku gak nolong kon. Lha apa? Wis penggaweanmu. Aja dilodong iku. Lho, Wis penggawean arek iki lek nulung wong wedok aja kuwatir. Terang-terangan ya, irung nek kadek ndukuri irung kadek ana caplake. Wis. terus gak sabar iki. Apa? Kon niku olehmu menghina iku. Wong wedok apa kok tulung Iki kandeng-andeng iki. Tak tulung rek, tak delok wong wedok iku mangkok wedok mulai cilik. Oh, Dadi dadi gendeng aku niku. Terus tak gawe mule. iya. Nek omah iku rek rong dina gak doyan mangan, matek saiki. Lho, Wis mati poles iki kok wis. sak jentik-jentikane ya. Ah ya kabeh war wong mati kok. Rasamu mati nang mati. Ya lek dodol cecek tok ngono. buntute tugel sik iso kogel-kogel. Oh, ya kabeh mati wis. Wis mati ya tulungan pisan kuburan sempurnakno. Lho, jane tak kubur iku rek, aku gak iso. Carane ngubur wong mati ya wis. Gak iso Iki kubur mati. iki masyarakat nomor piro arek iki? Kon iku manggon nduk kampung utawa manggon nduk alas? Lho, nek kampung. Mosok gak tau ngubur mati. Aku mulai cilik gak tau iku. Wong mati ya termasuk mayit iki. Takono Kartolo. Didusi, Oh, nganggo didusi barang. didusi ya. Iya. Mari disuceni, mari disuceni terus iku lho dibuntel. Oh, dibuntel. Iya. Dibuntel apa lho? Godhong jati, ya. Oh, tadi wong mati iki dibuntel godhong jati ta. Gendeng kon suri.
ngono yo ngandut to niku. Aja takon Kertolo. Kok dhisik ta? Lah dibuntel apa, War? Waduh, adate wong mati nek wis mari disudeni dibuntel awak. Oh, termasuk kain. Yo. Pirang meter, War? 15 meter. 15? Iya. Lho gak 7 meter ta? 7 utawa 9. Oh, sing songo karo sing mati. Yo. Lah luwene 6 meter. Lah iki kemejan kok mek celana kuwi. Kok dhisik takon gak kelamben-kelamben nek ana wong mati, War. Tenan ta, War? Nek wis dibuntel, terus ditaleni. Talene apa? Kawat. Kon niku ngramut wong mati tangga keranjang kon niku. Wis takon apa, Takon apa? Oh, ditaleni apa lho? Ditaleni kain ya dhuwur siji, tengah siji, nisor siji. Termasuk telu. Sebab wong mati kanggonan budidaya rasa. Iya. Nek mari ditaleni, Terus digawa, dilebokno ndi? nang jero kulkas, ya. Sik takon niku ngopen es kaya apa? Kalkus ya kok kaya kalkus. Ana wong mati dilebokno kulkas. Lah kono menawari lho. Aku gak guyon. Tolong kempel ngandani yo dilebokno kulkas. Dilebokno ndi, Mas? Nek wis mari dibuntel, dilebokno tergelok. Pendoso. Iya. Iku terus dibudalno. Budal nang ndi? Nang rumah gadek. Oh, digadekno ya. Lah wong mati digadekno iku. Aja guyon kok tak titik untu-untu. Dikon nang kuburan ya terus Iya. dilebokno kuburan diuruki. Duruki, nek mari duruki. Dikek tenger. Piro lho? Situ. Dikek endi? Daerah tengah. Lho, lak nek udele sing Wendeng kan. Loro ri. Loro. Dikek sirahe karo sikile. Nek mari tenger loro siram mek sikil, Marno disiram kembang. kembang apa, War? Kembang turi sak bumbune pecel. Kok sik ta iki nyiram wong mati ta golek sego pecel. Iki kok terus disiram dikeki kembang terus diwacakno. Diwacakno apa? Ini lara mata. Ngewangi wong-wong tambah gak karu-karuan. Mosok wong rumat wong mati kok gak iso lak kebacut ta. Gak mungkin sapare paling yo gawe-gawe. Kumpul wong-wong marai jatuh high prestige. Waduh. Jatuh. Sing penting wong sik enom, dhuwit katik nyekel. Gelar wedok. Saiki nek kata arek wedok, waduh. Kirane yo koyo gak karo-karuan katik macak arek saiki gak karo-karuan. Engko idepe kurang ditambahi diwalik, motone diwalik pisan. Iku sapa iku? Ngene iki ya apa ya nandi anake. Nah, iko. Iki arek inggat-inggatan iki. Pokoke lek arek mesti gegeran ambek wong tuane ta ambek dulure mesti tulung-tulungane gampang iki. Lho, Dek. Lho sampean tukang becak ta? Non, Tukang becak. ngeten kok tukang becak. Dalam apa? Tukang batu niki. Sampeyan ngawur wong celanane licin, sepatu pote, klambine pote, golek kaos kaki ganok sikil tak buntel kobot ngene ta. Nggih mboten Mas Tri. Sampeyan niku pun ngoten nabine nek ganteng terus gak gelem becak ngoten ta. Kadang-kadang ganteng nyopet ngenten. Oh nggih mboten sih lan apa sih? Lan apa sih kasing lan apa? Kula niki boten tukang becak. Momok lan tukang becak lan apa? Ajenge kan ngeteraken kula. Teng pundi? Wangsul. Maksud teng pundi? Mriku lho nyabrang. Nyabrang. Kok nyabrang no? Nggih sampean napa ati nganggur semasa sabrangaken kula. Tumang sama aku iki yuyu kangkang lah. Lah sampean nyarap mawon gak becak ya japlak. Wong ganteng iki koyo ngene bro, ayang-ayangane wis ganteng ngene lho. Kok ndelok potongane wong brengose gak jangkep ngono kok. Tapi lak sedep. Sedep makane kumpul bumbu nek turu. Tara ambune ambu kecoak. Kok anggap aku iki bothekan ta ya apa? Wah, dorek rambuté ngembang bakung. Apa ah? Wah, tumone rek akeh. Asih. Kok sampean teliti teko tumo bareng sih tumoku akeh apa? Lah karo nempetan ana nduk kene. Rumah samu bedes aku metani. Tano. Oh, ada banggaan ning gitar. Rocky. Panceni. Rocky anyar rek. Ya sik tas tuku e. Kok alungi lho sepuan iki rupane. Ngene kok kurang ajar sih. Bukan rahasia wong tengah jalan masih sepuan gak sepuan nak urus aku sih. Lah ngene jungkar-jungkir lho tengah pasar. Tahun. Lah yo nang toko pisan apa tengah pasar iku. Lapo? Oh, anu, napa sampean pundi kliyane? Lah napa sih takon-takon sampean iki? Anu, namana. Nama ngomong wis gak teteh. Namanya aja. Pelo ya ngomong. Jenenge sinten? Kula. Nggih. Tini. Oh, Tini. Nggih. Pun kuwatir Dik lek sampean gelem kula rabi, nedhi kula beton nama sampean. Lho. Tapi nggih. Sampeyan niku ya napa sih angin ta ulur-ulur? Ngenteni rendeng dhisik lek beton, soalnya nongko dereng ngusum. Sampeyan niku aneh-aneh. Sampeyan nedhi napa?
anu mesti tau nggo mlayu dhuwit arisan mesti arek. Ngono iku lak kurang ajar ta. Sampean sine sing biasa ngoten niku. Ngene iki bingung ya aku, wis kudu gandrung. Lah napa? Sopo manis kaya sira? Ngono gak gelem amen. Lha apa men? Wani ngapik duwe anakan. Oh, sampean tau dadi anu iki. Dadi napa? Dadi menak jinggong ketara. Oh, guyang guyu. Oh, apa sih iku? Melok ae iku. Oh. Sampeyan sak karo genjeng kono gaene gandrung-gandrung wong tengah dalan. Kait aksi ngene adakno. Wis ngene wis kondo karo bapak. Lah napa? Nek dina samangku aku ora iso bali. Dene ratu wae. Lho ya aja ngenyek marang wong kaya jiwaku lho. Dadi wong kaya jiwaku. Apa kaya jiwaku? Sampeyan ngumpul ngoten ta? Nek kula niku wong wedok ngoten ta? Sampeyan budhone tengah dalan. Gak isin lho diwadani wong kaya lali batok ngono kok digawe. Lah apa wong kula adus kena ge cebok maning. Oh, waduh sepatune Dik. Waduh. Napa syukur nggih. Sepatune pakune tek 2 kilo. Mriki sing sampeyan kula ideki mriki. Walah, kapan? Kapan apa? Kawinan. Lancang. Peton mau? Lah napa sih? Semapon. Oh, jemapan Nggih. 13. Sampean? Aku ya 13. 26 iku naga iku 26. Wah, iki mung ora rapi mesti cathek-cathekan terus iki. Sampeyan iki kurang ajar kok nyene diuncar-jarno tambahan delodok. Anu wong tuamu sapa jenenge? Sapa wadanane? Lho, kon wadanan barang. Omahe ro aku. Jin pundi sih? Simo sih. Iya, aku. yang guyu lho nggih. Wis tadi pokoke oleh aku untung-untungan njaluk sembarang keturutan, njaluk gak klamben nak keturutan. Pantes. Bojoku sing dhisik kok. Kon ro. Oh, tak. Napa? Oh, mobior tau tak obong barang pisan. Ngono iku arti kaya. Ngawur ae. Napa bapakku jenenge Dauk iku? Nah, Kon ngoten tak sampean buyu-buyu wong niku lho. ayo tak gandrung. Iki lho kok nyenggol-nyenggol sing Lho, ayo ta. Arek iki. Karo bapak lho. Sopo? Pato Hari, bapak. Hari krian iku. Hari sampean nek sembah bapak kula wedi sampean. Waktu hari kok waktu halim, sopo sih iku? Ayo. Kupinge. Kandakno bapakmu lah tasih digudha wong lanang wong niat apik, kene tak gawe apik, gak tak oret-oret jange kon iki. Masih ngoten nggih men ngene dalan ngeten. Oh, wis kandha wong tuamu lek muring-muring tak cucupe mbun-bunane. Ya napa? Tak cucupe mbun-bunane. Ana bapakku temen, Pak. Iki lho, Pak. Awas yo tak kandakno wong blangkonan awas kon yo tak kandakno bapak, karo bapak. Ayo tak anteni nduk perapatan kene nduk. Apane? Joge sing gak ketara ya kaya aku iki. Tak rewangi ndukun ya tak rewangi sembarang tani ya. Mesti ndukun ya ngono. Panganan sak panganan tak hati-hati. Jaga. Pangan kelincing. Guys, katape arep aku. Lontong apa maneh? Sing tak senengi mek panganan kembang-kembangan. Kembang melati, sengir, kembang gading, ayit. Apa maneh kembang kenongo? Getir. Coba iku. Alah, luputin dukun tak rewangi tani. Sembarang duwe aku. Wong ingon-ingon iku mosok mung siji tok ana macem-macem, bebek 3, sapi 9. PT 28. Pemane wedhus 35. Bruwang 50. Buta 97. Alah ya apa sih iki. Ngeramal ta. Gak ngono-ngene lho arek iki mang nang ndi sih. Sak wayah samene kan mulih lali lho. Lho. Lah apa nak? Jangan ngantuk sampean. Lho ngantuk ya apa? Lah apa kon kok mulih samene iki? Lho ya apa sih aku mang lek sampean marah. Iya. Duwe mek titik sing ati-ati nek gowo. Iya. Nang pasar, empenono pasare sepi. Terus? Ya aku ngenteni sepine wong mang gak mlebu aku. Ya kamu memang ngenteni sepine wong. Iya. Terus gawe larakan ta? Ya apa sih, Ya Pak? bapakmu iki. Wong blonjo kok ngenteni sepine wong iki lho gak kliru tak kon. Ya bareng wong wis sepi aku mlebu. Gak ana wong dodol belas pisan. Wis bersih padha mulih kabeh. Pinter rek anakku. Kale Pak Bandeng. Lah kono len apa? Lah iki, Pak. Salene Pak Gatul. Gatul. Iya. Pinter rek anakku. Lah padha ae sih. Iya. Nah ngono aja kenalan nak. Jarno uripe grene tak
ceker-cekeran iki ne. Bapak iki Kon kok niku. putih ae lho. Masih bandeng ya putih, gatrol ya putih. Kan iki mang luru nggo nisor-nisor tandur-tanduran ngono ta. Iki mang ta? Iya. Gak tuku. Lah ya apa? Aku laren ndok ngene iku pinggir kali-kali. Aku nyesel. Pinggir ruangan iku mang. Lho gak medhok regol mang nak. Lho ndi? Oh pinggir kali iku mang. Oh iya ana Pak. Mang gawan mulih nak. Ya apa? Cek itik-itik bapak. Kon niku Aja ngono ta Pak, saiki iki yo Hmm. gak ono emak sih. Iya. Duit iki gak perlu gaya murah-murahan. Terus Tak iso karepmu, Nak? blonjo, Karepmu? celengi. Oh iya nak, celeng ngono nak sisan bapak cek nyakem ya. Gak mangan apa-apa. Ya Kon ora, niku. Pak. Yo gak usah bandeng-bandengan, gak cilik-cilik ae. Terus kan tukang apa maneh nak bapak? Nah iki apa? Apa iki? Hari tetep bako. Oh iya, bapak doyanan yang bako. Emang bako kan tukang pira nek? Ya iki mek titik. Sakmene iki mek Iki titik. gak keliru ta bako iki apa? Lho. Ya apa sih Pak? Kok bingung Kon aku iki gak mau ngerti. tuku iki mang nggo apa tukumu iki mang? Kandhani wong wis gak ono ya mbuh tak saut-sautno sak oleh. Iki duduk mbako nak iki nak. Apa iki? Iki bodolane jagung iki rambute jagung. Kon iki ya apa bapak nak sengir kabeh bapak irungi bapak. Padha ae, lek iki dicampur mbek kobot wis tangkepen bako. Oh ngono ta iya ngajane tukone anakku ya tak sedote nak engko. Dur ngocok banyu ta? Lho kon iki gak keliru ta. Sing godhog ngono mestine awakmu. Lah apa kok bapak kon godhog iku? Yo gentenan Pak, nek aku blonjo bapak sing pawon. Tin. Apa? Bu gelas mang kalau menggawe wedang ta ya apa? Ika Mang. Iya. Apa sih? Lho, ora rasane duduk koyo duduk wedang kopi. Sampe nombe? Iya. Kapok. Lha lha apa? Wong mangko cahane kecap ya diombe. Oh niku pancene wis iso ae. Kecap wis entek. Terus kan mah lho, teko pas kok berabang-berabang lah apa? Iya Pak, aku ki mang ajane yo mangkel, mangkane wis gak mulih-mulih aku wis bingung aku. Lah apa kon? Tapi nangis aku isin, mosok wis gedhe nangis turut tembong ya. Sawangane. Iya ya. Iku lho aku mah digudho wong, Pak. Digudho wong. Mm-mm. Sapa? Wong nduk embong lho, wong iku yo ganteng tapi kurang ajar ya, Pak. Lho. Aku lagi warah Kurang bapak ajar? ta. Iya, ya. Wong sing sopan nang Mm. wong. Padahal aku ya wis sopan lho, Lah Pak. ya apa wong Kurang pikir ajar. bapak nak dikontut ta iya ya. Dur aku jangan dirabi, tapi kok Dirabi? embong. Lho kan niku tes yang dirabi. Iya iku, Pak. Entuk, Son. Wong aku ya muring-muring. tak Lho celak. bener nak bener ya ya. Tak warang. Ya apa? Sampeyan pun kurang ajar nggih, masih kula wong wedok tapi Hmm. duwe wong tuwa, sik duwe bapak. Bener, Nak, iya. Kandhakan bapak kula sampean. Bener bener cocok. Padahal ngene. Ya apa? Ya apa sih rupane bapakmu? Oh, sampean nek semrah bapak kula wedi. Gondene bapakmu. Jarane ijo cucu. Ijo? Enggak. Gondene bapakmu. Hmm. Tak cucu pembun-bunan. Lho, sampe ngomong teko semono. Saupamane nak, kono anakku, saupamane bapakmu dicocep kan, nak ya apa nak? Aku yo melok nyocop nono. Lho. Rumah samu bapak iki kredo ta? Ya apa lho, Pak? Aku muring-muring ta. Muring-muring? Oh, tak celatu. Oh, ya ngono lah, Aku iya anak bener-bener, bapak, iya. tak celatu. Tapi aku gak seneng, Pak, nek gak sampean sing nglawan. Loh, Sawangane terus kan gak sampean nrimano? nglawan, Tetep iya. bapak kon nglawan? Iya, Pak, golekno, Pak. Wong iya apa nak wong nak? Wong blangkonan. Blangkonan? Iya, Pak, wong Lalu- blangkonan, Pak. Lalu tenan kene nak. Wong blangkonan. Terarorare, tirarorare, tirarorare. Duh, ngenteni arek wedok balik tangga omahe sing ndi sih? Iku mang terus mulai tasik budal arek iku. Lah kok aku nduk kene tadi kembang boreh aku. Wis wis. Loh, sapa? Wes. Weh, dhewe. Iku apa iki? Oh, iki antarane. Ganteng-ganteng, yo enggak nganggo brengos. Yo gagas patuan. Ngono perbuatan. Lho, iki apa sih kaitane iku lha Iya. apa lah? Lah napa Pak sampean niku? Kok nyoba-nyoba muring-muring kok. Tapi aja nyandak wong tuwa. Ayo, saiki. Sing kula candhan iki kapan sampean niku? Sampean kula beta-betaken ta wau lah Kok durung mboten. rumah sani. Lah kon salah. Enten omplong, anu apa? Omplong-omplong. Enten apa sampean kok metu-untung kaya kodhok niku lho. Kon rumah sani budare wedok. Lho, Hah? oh wau ta? Yo. Nggih. Nah, sing aku. Nggih. Niki Niki sinten? yo anakku. Oh, anak sampean ngeten lho bapak mertua. Apa penyulang bapak mertua? Sampeyan kok medenteng. Oleh medenteng aku dadi anakku kurang ajar kok. Ayo. Waduh, njoba medenteng tapi jero seneng rasane ati iki. Kok seneng ya sih? Iku lho bakal mangan tuku. Lah apa ngempang mantu rupamu iku? Ayo. Gelem tak ajar kok. Lho, ora napa, Pak? Lho, ora napa ya? Lho. Aduh. Ayo. Melayu. Arek blangkonun.
glendang-glendung ae gak nyambut gawe nomah. Wis saiki jaran. Aduh. Kok niku lha apa kok niku lho? Aku ate ndelok wong baris saiki. Masih ngono yo gak nabrak-nabrak ngono lho kok niku. Kan niku ndelok wong baris tak diuber wong kampung. Ngolah apa aku diuber-uber sok guyon ta. Iki ngene lho Rio. Aku lak diundang kenduren. Lho, Diundang kenduren jelek susu. kok gak gelem kok dipaksa ngono ta? Iya kabeh wis nglumpuk aku lak kari ta. Iya. Nyaut kopiahe bapak keliru blangkon. Terus Yo gak pantes lho kabeh kopian masak kopi blangkonan ta. ya pantes ae sing wong iku mosok pego pakaian. Bakon blangkonan, bakon udeng-udengan. Kon kok boleh ulet ngono sih. Maksudku ngene lho, Dik, ya. Kopiamu tak silihe, tak Iya. bali blangkon iki, engko enteno nduk kene, tak oleh berkat gedang ijo sak lengen-lengen. Kok dhisik ta? Kon niku ape urip ngono ta? Iya, urip. Blangkon tak gawe. Iya. Kopi aku kon gawe. Iya. Lah siramu sirahku iki gedhe nilak gedhe aku ah. Lah kon gawe lak lodok iki kopi ae. Gak apa-apa kok mburi tak subul sapu tangan ya. Dhisik ta. Wah, kon dia sing ngeru kalau rek kedune tak sangkane wong bonongen kon. Wis Gak apa-apa wis dilu ae engko tak olehno gedang ijo sing sak lengen-lengen ya. Entekno Temen, dhewe dah. wis aku wis paling-paling lek gedang ijo gak arep aku. bisa dipercaya kata-kata. Mau ngapa tidur? Mari, tak sile dulu ya. Iya cucu ya. Iya wis. Iya. Entek-entekno gedang ijone ya, Dik ya. Wis Oke. pangan sing sampe gak eling-eling ya, Dik. Iya. Golekne sing gedhe lah ya. Iya. Sing wijone nemen lho lho. Wah, tepak temen nek. Wah, blangkon kita gaya apane gak koyo dalan. Wong blangkon. Lho, apa iki? Lho, sampean golek wedhus sampean ta? Oh, saiki aku dirobah wae ya. Rumah sampeku anggling ngono ta? Lho, sampean ku Ayo. sinten? Lah tak saiki ate awake digedhekno ate di plester ireng. Wis ta. Lah nek awakku lho saged mimpet iku. Ireng awake digedhekno, rumah sampe cek panggil. Lah kula niki saged Ayo. ngedekaken awak nyilikaken awak kula niku ringsang ta. Kan rumah sampe meringkas agak. Nggih mboten. Anak mboten iki. Ayo nang ayo. Lho gede. Lho, Ayo. Aduh. Gak mlayu bahaya iki. Lho melayu. Wong blangkonan. Mati lho. Wong nek jane oleh rezeki lho ngipi sak ngipi kudu enak ae aku iki. Mabengi yo ngono jarku yo gak turu aku tapi yo ngantuk tok ae. Lho 2:30 gak kenek ngono iringane omah. Dadak lambeku dileboni orang-orang. War, Lho Ri, waras dah. waduh keringet temuri. Kupingku cek kantil lah. Ya apa? Kupingku cek kantil. Lho kupingku sik kantil. Lah rumah kamu dicelih sapa? Oleh rezeki war. Lho ya. Oleh gedang hijau. Oleh gedang hijau. Waduh, wis mbelenger kok nek entek situk nae. Temen. Temen lah Lho Ri. iya. Wis tulus karo ipenku mabengi. Lah iki mang ketepaan padha kon. Aku lak jang diundang genduran tangga sebelah iku ta. Lah wis budal po. Budal iku wong kabeh gawe kopi ana aku mek belangkonan ngene. Kok sawangane aku nuweki sih, Wan. Katik ngene Ri, nek diaturi kenduren niku, nek katik nolak berarti kon nolak rezeki. Iya, wis aja kesuwen iki gaen. Lah kopiamu tak gaen ya. Lah merengen. Wis tak iki gawonku tak tinggal diluk ae. Lah, Kok iya. saiki pantes war gunung-gunung kamu terus anjlok. Ya berarti kon nak ngancam padiku kon nek ngono. Lho ya gak ngancam ngono ya. Ngene lho kon. Iki kok tak olehno gedang ijo nggo. Temen ta? Duwowo waduh. Bonggol iku wates ngono. Temen. Kon tak situk ngono antarane kemlakaran kon ya. Iya. Ya tak tinggal ya. Temen. Nah, ya wis. Iya. Wis popok-popokno imanmu kon ya. Gak enak omonganmu kon niku. Tak dawakno oleh Langgung Padang. Hei, Eh. kon niku ndek-ndeki pikirku ae kon niku. Iya. Wong blangkonan. Iki pe oleh duwe iki rasane. Berubah maneh ukurane. Pak. Adik dicil-cilin wae. Paling dikon benakno gentenge aku iki rasane. Adik dikurangi untune. Diganti apa jane untune? Apa untuk meneng-meneng kon pretel? Sing mereka iku sapa? Wong mangsak ngono lemune, mundak lemu, mundak kuru saiki tambah kari balung to iki. Iki ya Sing apa? lawan maneh. Iki kawitane ya apa kaya ngono? Rumah sama ku panggil gak kon? Iya. Engko tak dhisik iki bae bakale ya iki diarani. Pengguyu. Lha mboten guyu wong kari gusi tok reng guyu. Ayo, Lho ayo lah napa iki? tak gepui gelem gak gelem tak gepui. Iki dadi apa ngepuk? Ayo, Mbak.
Ayo. Lho, cek tak dicek. Lho, kok dicek? Ayo, lho, popong dorong pelan wae kira. Ayo, ayo, bluang kono. Wis, arek ngomong bengepak grek. Bah kon gulung kemang bangga. Aduh, ya apa? Aduh, ora apa war, Lho. kon mari digebuk ya, Mas. Lho. Kok susu-susu aku perlu ngekeki. Wis kenduren. Kan iki dadi nujem ta kon. Aku iku wis mau gedang ijo aku mbleng. Lho. Ya apa lho? Aku wis mau gedang ijo aku mau. Itu gedang ijo lho. Tak ganti gedang kelutuk. Wah, put kate ijol blangkon. Ora apa, put kate kenduren ta kon. Engko tak dhisik kok wis kedasan. Ri, ya apa gedang ijo nih? Wis. Tak kene nawar. Le, kon njaluk mati nek pojokan pasar kono. Iku mang, yo kate ijol kopi aku kate ijol blangkon. Gak asale blangkon iki mang. Dadi bae. Blangkon mang teko ndi, Pak? Ya teko Sapari. Wong teko aku. Ya apa? Teko aku. Mulane kon gak doyan gedang ijo. Aku mang teko iki. Nek kon gak arep gedang ijo, iki Kak, jange tak ngangai kan ya. Ora apa. Bane perauto tangki. Ora apa. Lah iya lah iki mah perkara apa sih wong kepok sing gepuk ya Aku lah nggodho arek wedok ah. Engko tak dhisik. Entar mang digepuki wong kan. Iya, perkara aku nggodho arek wedok, yo nggih blangkon dadi sing nggawe blangkon iki digepuki. Sing kok dhisik Lho, sirahe dhewe digepuki lho. Pak, sik Pak, aja Bapak. Aduh rek, Bapak rek keliru. Iki kelompok tadi situ. Gini sik gini, wis sampean jaraken mawon. Kin bapak sampean niku nek pun batune entek lak meneng karepe dhewe. Masamu. Golek ta? Sabar, Bang. Sabar. Sabar Pak, ngenteni ngonceki gedang ijo. Oh, tadi petekane teko anake. Kok gak di stop iki yo ajur ndas iki, Mang. Antara Terus karepmu ya apa karepmu? Niat ta, Pak? Heeh. Sampeyan Apa sih? ngawur tok ae, Pak. Wes ngawur kan disumbari wong kaya ngono bapak kak. Medhot aja pikir bapak. Ayo. Lah iya kok sak kaya sampeyan gepuki kabeh. Lah ya apa wong blangkonan hari ini? Sampeyan mang takon apa sih? Wong blangkonan. Goleki wong blangkonan. Iya. Masa takon gepuki? Lah ya apa? Takon goleki perlune tak kon ngrabi aku. Dhisik lah. Apa? Dadi kon mang gak perlu digepuki kon goleki sakjane. Karepe anake yo ngono. Kon rabi. Iya. Lah ngono kon nggih wadal kancane mangan gedang ijo. Lah iya, dadi rabiku kancaku cek ajur ngono lho. Jadi aku gak mangan gedang ijo tapi mangan gepuk sama gelegeken aku Mang. Ngeten lho Bapak Martua nggih. Panjenengan niki kesusu nyeluk bapak morotua. jare sing salah brahmi sampe. Salah paham. Dadi dikenaken dhisik mun kesusu budal teng pundi. Iya. Terus anak sampean ngomong napa lah lek sampean gepuk niki kula imbalaken wong sak pasar. Lah nggih wong sak buyar kabeh Aku niki. kadung emosi hari ini. Waduh. Male kula dadi sasaran wah. Emosi wae. Karepmu ya apa, Din? Sing iki lho, Pak. Kudu sing bogang, kudu sing lemu. Tadi kon pilih hari cara iki, Mang. Iya, sing brengos Sing iku sing cilik iku gak gelem kok. Lah niki kula rambute dhewe niki mun nawar. Oh tak tonyo kon. Gak wis kon nek njaluk tuntunan sing kuru iki ya gak apa-apa ya. Gedele ya. Jawane ta? Takno. Lah iki ngene, nek Iya, pancen sampean pun sadar, Pak, nggih. Sembarang nu dipikir dhisik, mboten persoalan iki tok, persoalan liyane. Iya, iya. Sing akibate teng gegeran iku dipikir dhisik, nggih. Iya. Sampeyan ngoten, sampeyan niku nggodho anake wong ngene tengah dalan. Sampeyan Iya. niat sekali kula nggih sampeyan nglamar lho. Ya bapakne nunggu ono. Rasa kula gak disengkut ngene kok gak nonton. Iku Ya apa? termasuk Ya kon bapakne salah. nunggu ono. Bapakne dilunggui. Keliru. Dilunggui kursine. Lho, nak yang ngono lho. Ditamoni. Nah. Ini mana ngene nak ya bapak iki ya gak nglarang, kon ngira adikmu ya gak nglarang. Tapi carane sing apik, sing sopan. Dadi awakmu kudu nang omahe Bapak Rono, aja sampe digudhong tengah dalan gak apik. Nggih, Bos. Ya. Nggih, inggih Bos. Nggih, Sampeyan Pun. ada bapak ta? Wis saiki ngene ae wis, sarene semari loro kabeh. Ayo ta. Wong limo iki yo. Ayo rengeng-rengeng ayo. Dadi mulihno pikiran sing sumpek mang lho ya. Jula-juli ya kepu gak apa-apa wis ah. Nggih, Mlakune ya mbek joget. mlakune ya mbek sayek-sayek titik ngono ri. Sik lek iso joget-joget lek kasih iso ngidung ngono ae. Ngono, Nak. Yo. Sampeyan ora, Pak.
Aku tak melok ae. Ya. Dadi bojoku cah ayem lah.